maning ajurit gong maguru gongso tetep kaya butula ora manjriting turangga estri miweng dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja lelayu sepit Para kuto kula wonten dawuh sareng ingsun mudhun saka pagelaran teka iki ana wanara nyembah sesedokan wah ketingalipun wanara nika kebak marang Tata Krama menawa coba tak dangune wanara iki semangga mengko wanara putih marang aku kowe iki kethek saka ngendi lan sapa jenengmu inggih sinuwun katepangna kula pun Anoman dene kula rumiyin mantan senopatinipun sinuwun Prabu Rama ing negari Pancawati jenengmu Anoman mantan senopati Pancawati lho ditepungake wae ingsun Narendra Mandura Prabu Baladewa aku patihe aku patih Pragoto Anoman kula wonten dawuh sebab apa kowe dening mapan ana negara Mandura kene mugi andadosna kawuningan sinuwun Ratu Gusti kula sinuwun Prabu Rama sampun murut ing kasedan jati sinuwun Prabu Rama menika titis Sang Hyang Bathara Wisnu Dewa ingkang menang reksa jejeg ngadil tuwih leres sak surutipun sinuwun Prabu Rama manut pawarta ingkang kula tampi Sang Hyang Bathara Wisnu manitis dhateng satriya ing Mandura kekasih Raden Narayana mila sinuwun sowan kula wonten negari Mandura kula kepengin sanget suwita dhateng Raden Narayana tetela titis Sang Hyang Bathara Wisnu wah lah dalah wah Pragoto kula wonten dawuh iki sajae kok ora gelem pisah karo Bathara Wisnu sajae kok fanatik kali Wisnu iki nganti digoleki tekan kene yo Anoman kula wonten dawuh ora sisip bener sing dadi kandhamu lamun to Yayi Narayana bener titis Sang Hyang Bathara Wisnu ning ngertenono wektu dina iki Yayi Narayana ora mapan ana negara Mandura mekaten sinuwun yo mongko kula sampun kalajeng anggadhahi sumpah kula purun gesang wonten Madyapada sager gesang kula wau cecaketan kalian satriya ingkang titis Sang Hyang Bathara Wisnu kowe bali dhisik wae tak jaluk kowe bali dhisik jalaran Baladewa wektu dina iki bakal ngayahi kardi minangka jagoning dewa makili Yayi Narayana nggone bakal kautus pukulan Bathara Guru mangrura satru murka Ratu saka negara Dwaraka Kawestri Prabu Yudhakala Kresna sakpatihe sing bakal ngraman marang Kayangan Suralaya mulai ngaten paduka badhe magut ing ayuda amakili Gusti kula Raden Narayana ya bener menapa wonten keparengipun kula badhe sabiyantu kamu kepiye kula badhe sabiyantu dhateng paduka sinuwun Prabu Baladewa ngunduraken mengsah saking negari Dwaraka Kawestri babar pisan menika wujud lelabuhan kula kalian Raden Narayana oh ngono iya lang-lang indriya mangu mangun kong kanduhan rimeng lir-lirna tanpa kanin yen tan tulus manggo Sang Hyang Utama mangkono sang nata muda wis nyalon ngrerepa Anoman kula wonten dawuh kuwi tuwuh saka prentuling atimu dhewe ora saka penjaluk ing Baladewa upama ora ana sabiyantu saka kowe Anoman tak kira Baladewa wis kobet kula mboten teges badhe ngilani dada ngepel mestaka paduka babar pisan mboten namung estu-estu anggen kula kepengin
ngatonaken dharma bekti kula kunjuk dhateng Raden Narayana. Nuwun sewu sinuwun, ala tanpa rupa kula menika ugi kepengin bebela dhateng para dewa. Sambung rapete apa kowe pengin belani para dewa? Manut sejarah kula menika putranipun Pukulun Bathara Guru. Lho. Ngono? Iye. Wah. Ora kemewat Pukulun Bathara Guru anak-anak kethek. Wong iki mbok aja nyumantana, aja nanya-nanya kaya gendul ngono. Lah kok apa ya memper? Sapa sing percaya? Pukulun Bathara Guru kok duwe anak kethek. Inggih, Raden Patih. Awon tanpa rupi kula menika putranipun Pukulun Bathara Guru nalikanipun Kanjeng Ibu Tapa Sinjang Rikma. Kanjeng Ibu Paman Sugriwa Paman Subali sami rebutan cupu manik Astagina. Lajeng dados wujudipun sendang. Sami madosi dhateng icaling cupu kala wau sinten ing sesenggolan kalian toyane sendang dados wanara. Rikala semanten Kanjeng Ibu Anjani namung ngraup kemawon. Mila pasuryanipun dados wanara, epek-epekipun dados epek-epek wanara. Gusti badhe paring pangapunten menawi Kanjeng Ibu Tapa Wuda Sinjang Rikma. Rikala Kanjeng Ibu Tapa Nyandaka Pukulun Bathara Guru mangejawantah nyumurupi Kanjeng Ibu Tapa Sinjang Rikma. Pukulun Bathara Guru mboten kiyat ngampah medaling Ponangkama. Kama medal saking nganggo dawah wonten ing ron Sinamasem. Lajeng ketut kentir toyaning sendang kala wau satemah anyaketi dhateng tutukipun Kanjeng Ibu. Kama ingkang mapan ron Sinamasem kasrat dening Kanjeng Ibu satemanggir bini lair kula menika mekaten sejarahipun. Wah, jan. Arpa wanara anak dewa. Lah iki dewa kowe ora dewa cepete. Pimpinane dewa. Ya, yen pancen mengkono tak tampa. Tak tampa pambiyantu Manoman. Mula kang saka kuwi dina iki ora sandadak ngenteni budhaling para wadya blayuh. Budhal kelawan Baladewa minangka dadi cakuning dewa. Monggo kula dherekaken sini. Wata kaya mangkono. Wis bidhal sangya para prajurit saking negari Mandura. Pinandhegan Nata Mandura Prabu Baladewa. Kabiyantu dening Risang Anoman. Tan Kantun Patih Pragata ing wis ngethapaken sangya para wadyabala. Ing mangke dhateng kinocap nggih lumampah wonten ing repat kepanasan. Mangke gemelar wonten ing repat kepanasan jerengane wadyabala saking Dwaraka Kawestri. Bahni Palwaka siking
samya medali leraken wileting ganda kaya wanggung mangun sangiti bencang sangat simicil alati nyong medali wus kutha Surawilaga kaya buta singa regil pasti gangga gendanya mangantak boyo kawula nuwun Yanapati animbali kula Adipati Krerean saking negari Dwaraka Kawestri wingking saking Kadipaten Kencing Barung pami kula pun Adipati Sasra Yaksa Cemadong dawuh nadyan kula semanten ugi kula Adipati saking Guwa Barung nami kula pun Sasra Diyu Cemadong dawuh nadyan kula semanten ugi Yanapati kula ingkang abdi kula pun tumenggung Jaya Pudenda Cemadong dawuh kula pun tumenggung Mentrugena Cemadong dawuh kula pun tumenggung Kumandang Garba Cemadong dawuh kula nuwun tumenggung Kala Gambira Muka Cemadong dawuh nadyan kula semanten ugi kula Cemadong dawuh Yanapati kula pun siwa dada nyadong dawuh manggota kabeh para kadang-kadang kulan sira Adipati Krereaning Sinuwun Prabu Yudhakala Kresna nggih wonten dawuh dina iki sira pacak baris ana ing repat kepanasan tak jaluk gawemu Sinuwun Prabu Yudhakala Kresna kepengin banget sinembah Triloka Tri kuwi telu loka kuwi jagat kepengin sinembah jagat telu siji jagating dewa loro jagating Gandharwa kaping telu jagate menungsa mula kanthi cara bedah kayangan Suralaya iki dadi sarana ngetokke marang kadigdayaning Sinuwun Prabu Yudhakala Kresna aja kongsi disepelekke marang sapa wae ingkang dadi kersane Sinuwun ingkang sepisanan sing bakal dibedah ya kuwi kayangan Suralaya. Piye? Kula sagah Raden. Sampun kula seramaken gesang kula kunjuk dhateng Sinuwun Prabu Yudhakala Kresna. Pejah kula lampahi Raden. Ya. Mula kangsa kuwi aja wedi kangelan. Yen ta ana rame dudu rame para dewa ora ngulungake kayangan Suralaya. Aja dadak padha kokean pitung kayangan Suralaya digawe sungsang bawana balik. Kagiat risang kapirangu. Rinangkul kinembet ambe. Dosang reknaning bawana. Ya situ kang walang ati, ya situ kang sing tiat. Ya situ kang kudu garing ana apa bocah menggu kepar matur Yanapati ketingalipun para dewa ngedalaken serayan menika wonten Madyabala segelar sepapan saking negari Mandura manut pawarta ingkang kula tampi badhe nundung dhateng paduka Yanapati wah biangsat telek ladalah ngenteni marang wangsulaning dewa tinemune dewa ngurung jago iring kuning dewa duwe jago kene nyingkirake Madyabala saka Dwaraka Kawestri bocah manggung kula wonten dawuh mara metu njaba
perintahna Wadyabala saka Ndara Kawistri methuke sing dadi serayaning dewa. Lho dateng sendika ngestaken dawuh ki lho Pati. Kumerkang bala lumaris budal ingkang Wadyabala sing nasri gegamane saking ingkang kala kuswa Prabu sananira pranyata wasiriti nulu pindha panjraning puspita kapiyarsa swaranipun
ati gengira rekalanira nguni naga makikian kanton galakku melap wisanya nampak isih manaut sigro marang risang bayu ana munyuk malah kadhak ngalang-alangi sing dadi laku kowe para ngaku kowe iki sapa balik Wadyabala saka ngendi wah Edyan dalan rupak lumo disian Wadyabala saking Dwara kok Kawistri kekesete Gustiku Prabu Yudhakala Kresna ya Sang Prabu Kresna bijaksa Temenggung Prawira Sandi aku Prawira Sandi yo kowe sapa iki selayaning dewa Anoman kang dadi aranku Anoman iya minggir para dewa kon maju rene kon nyembah delaman sikilku tak tugele gulune ora sah nyumbari sing ora ana kowe kelakon bedah Suralaya Waton bisa nglangkai bangkene Anoman lho Edyan kowe iki kethek-kethek iki kewan iki derajate ana sak ngisore menungso kowe wani nyumbari aku tak bekakak kanggo trambul sak kancaku yen kowe arep nyoba mara cobane ora bakal aku tinggal gelanggang colong playu tebak dadam melesati kamu aja tak kondo sae para depan semangka anggro susumbar hop Edyan hop
sikilmu. Hoi! Hoi! Ya. Hoi! Woi! Pasti. Hoi! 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 Pasti aku. Pasti aku. Oh! Sopo kowe? Anoman. Bali mentru geno. Alat. Oh. Oh. As. Oh. Oh. Hai. Ah. Hai. Oh, ora apa-apa. Ora, wis kan. Ora apa-apa. Ora asik kowe. Hai. Parat. Hoi! Hoi! Pasti aku. Yo! Yo! Iya! Pasti aku. Iya! Woi! Yo! Yo! Woi! Ah! Yo! Ah! Dian! Woi! Yo! Yo! Dia! Ah! Pasti aku. Wong iki. Parah. Yo. Oi, oi. Oi. Pak, yo. Wah. Angele. Cekel bekuk. Pateni. Wah. Hi. Ot, ot, at. At. Wah, yo. Awas. Yo. Awas. Hot, wait. Hi. Yo. Hot, hot, wait. Wih. Yo. Hey, lo. Yo. Hey, ya. Oh, hey. Yo, ah. Woi, ah. Oh, hey, yo. Hey. Yo, hey. Ah. Yo. Matian. Yo. Ah.
kelakon Patih Kuda Kalakresna. Ayo dewa kon rene. Ulengne Suralaya rasah golek sing ora ana. Anoman tandang. Kae suarane apa? Menika wadya bala yangsa. Ingkang sami badhe nyerang dhateng Suralaya. Wah, swara mimis. Nggih. Sami bedil-bedilan. Parah. Anoman wonten dawuh. Kok nganti kowe mundur iki sebabe apa? Inggih sinuwun. Ngantos lena ing areh kaprayitnan kula kawon kalian buta ingkang magut ing Rananggana. Ana buta maju. Inggih. Sapa jenenge? Patih Kuda Kalakresna. Patih Kuda Kalakresna. Inggih. Kula kedawan pengabaran gelap sayuta untal demah wonten ing mriki. Minggira dapure Patih buta iki kaya apa barat? Ya bismillah. Aja ngali-ngali pandulure Baladewa. Ana buta murang tata manowani gawe perkara maju rene. Ketandan bantenge tanah Jawa ora nganti sak banyon ilang nyawamu Pak. Buta Yayan. Hei! Buta Yayan metu. Iki sapa ta iki? Kowe iki sapa? Ora ngerti apa-apa kok bengok-bengok. Ngaku. Ayo, ngaku sapa jenengmu? Kowe takon karo aku. Iya. Lek nomor 4 gateno gobokmu. Nata Mandura Prabu Baladewa, Halayudha Karsana, Kakrasana, Kusuma Walikita, Wasi Jalatara. Hei! Aduh. Sapa mangan gedang ra nggon mleseti wong. Ayo, mara ngaku. Kowe sapa? Weh, durung ngerti jenengku. Gung. Gung. Oh, Ratu Ngawi. Gung. Ayo, sapa kowe? Iki mburi Sawanegara, Dwaraka Kawestri. Kekesete Gustiku Prabu Yudha Kalakresna. Pangkatku patih. Aranku Patih Yudha Kalakresna. Kuda Kalakresna. Kuda Kalakresna. Heeh. Kowe tekan kene arep apa? Hei! Kowe tekan kene arep apa? Ora apa-apa, jalan-jalan. Ya nek sempat, nek ora sempat ya jajan. Ayo ngaku, ora sakean cangkem kowe. Ya, Blaka Suta blakotan terus terang. Entuk ora entuk Suralaya tak jaluk. Bathara Guru ora ngulungke kayangan Suralaya. Kelakon tak gawe sungsang bawana balik. Piye? Piye? Bedah kayangan. Kowe arep bedah kayangan? Iya. Apa wis serep nyawammu? Wis serep nyawam Baladewa iki dadi serayane dewa. Aku duwe sayembara. Kowe waton bisa ngelangkai bangkene Baladewa kelakon bedah kayangan. Wah, ora sah nggo buta ngono kuwi kok. Neng ndi-ndi kok ya iki mesti ngono buta kok. Buta kok ora entuk. Lah ngopo tekan kene ora entuk? Ayo, yen arep nyoba, ayo maju. Kowe kelakon mateni Baladewa, kelakon penjang kamu.
ngregem kayangan Suralaya. Wah, ladalah lena pangin ra gaglak. Waduh, blak tukang kamu bosok kowe. Pokoke nek sakit ora jaman. Ya ampun. Ayo. Ai. Madhep rene. Antomo. Urang bala nyurono. Urang gaman medhati yo. Ampian jolo-jolo. Rebutan yo medan mati. Ora-orane. Bala dewa. Igrek mluku salomo. Kayu tamara. Sapi urip kan. Kok biar kowe. Ayo. Bala dewa ta. Asane. Pokoke arek payo. Ora jaman. Anu karo bala dewa. Rebutan iki dan terblok. Ayo, iki gambare Baladewa. Maju arene. Ayo. Mati. Ayo. Cik. Gak. Mati kok ya-yaan. Lagi orang tengok-tengok gelundungnya nyemplung kali. Alah yo. Syukur matilah kau. Nek kancane mati ora digugah. Mah. Udah urip dhewe-dhewe. Penyi. Mungsuhmu sapa? Mungsuhe Baladewa. Dikapake komplit. Kaya wong jajan. Pesuwe didak-dak didoni. Alah yo. Ora tok males. Ora gelem gentenan kok males. Kowe iki buta, heeh galak kono karo aku. Aku digetar buta iki rata-rata kok nangis aku. Gerang nangisan. Ora sembodo nek sambat. Aku nyuwun piye. Ora nyuwun solusine. Nek dinyangi nek sambat. Nah, piye. Barang enak ora sambat. Hei, Rene. Aja gerengan wong loro kowe. Aja gerengan wong loro. Janji ora Rene, tak parani. Atane iki lho. Wah, sumbare kok kaya ngono iki. Ya, mara sawangan aku Triwikrama dadi apa iki? Prabu Baladewa. Patih Kuda Kala Kresna yen wis Triwikrama wujud kaya mangkene aja to mateni kowe. Gaglak jagat ora kelelegen.
Ayo Baladewa. Ora nggondro pira kekuwatanmu, Patih Kudakala Kresna yen wis gelem triwikrama. Sapa wae ora ana kang bisa mapaki kasudibyanku. Ayo para dewa. Ora enggal tok ulungke kayangan Suralaya. Tak ora arek Suralaya. Kena tak ibaratake jaran sing lagi negar. Yen to Anoman magut ing Rananggana malah kewirangan. Sing dadi ancasku goleki Raden Narayana ya. Mora aku tak topo ning Mega Malang ora bakal jugar yen durung ketemu kelawan Raden Narayana dene.